Siap! Gerak! Hei, Mat! Siap! Mat! Hei! Ngono! Ya! Pertama! Kanan! Gerak! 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 Masih! Batur gue, batur gue. Hitung, mulai. Loro. Mat, telu. Itu. Telu, Mat, telu. Itu. Telu. Hah? Telu. Oh, telu. Sikat kamu. Eh. Duwe kuping wis diservis. Aja koyo wong ngicing ning jalan ora Sikat kamu. Ngomong. Tunggu tora, hei. Karpem. Nyak mat kowe. Iki pacar samane, Mbak? Lek. Oh, bocah ra mesti. Lu sapa, Mbak Haman? Juragan sapi. Juragan sapi. Aku lek. Halo sampean. Udah kok sama nang ngandel ndelok lah wajahku kayak sapi ra kan. Ndak cek ra percaya. Sampean dadi acara nopo? Wawancara ngono juragan sapi. Juragan sapi. Yo, karo aku ae yo. Apa yo? Apa? Wes engko ngene ae. Sampean kok melok aku ning dinas perkebunan karo anak-anak buahku yo. Terus sampean kok takok-takok ning kono ae, yo. Ya. Dipun, monggo. Ya, monggo, Pak. Duh. Sik, Mbak. Ngali anak buahku ra buyaro sik yo. Iya. Sik. Biar yuk budal ning dinas perkebunan, men. Lewat. Oke. Bar barisan. Jalan. Ayo, Mat. Jupuk alat, gerak. Apa ya? Ono lho, Mbak. Gini, mau enak kita ini? Pengaruh sampai piknik lah kan ya. Habis dimarahin mama, kotor. Bentar ya. Ini kayak pengen. Lagi ngarep ke piye kok ngarep. Juragan sapi, gada sapi pinten, Pak? Yo, ngene lho, Mbak. Sapiku yo mung siji, tapi yo sak desa iki yo tiap omah duweku kabeh. Ngono lho, Mbak. Pangane piye, Pak? Pakane sapine makan dhewe to, Mbak. Mosok aku sing makane. Bento te piye aku ndak. Piye, piye. Ngene lho, Mbak. Pakan yo mulai teko kono sampai kono kae yo. Iki wekku kabeh, Mbak. Mosok, Pak? Ora ngandel ya, Man. Jajal tak koyo anak buahku nek gak percaya. Ini lho, kebun apa? Boleh.
Baik galak. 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 Bringosen to ra? Aku nek serengen bringose minyak tengah ngene. Aku wedi. Gue nek pengen serang galak. Bringosnya cukur separuh. Apa yang demek dikaplok kok? Anake dikongkon. Wah, dhewe wedi. Nurut dhewe. Gue cukur separuh. Lalu. Orang alas galak nek. Alah, Sampai lagi kumpul ya malah ngerotos karo wedan matane mendiri. Jamong lho. Takok iki lho. Lah ini gelak dong. Aku rasane iki malah ra nafsu ngising. Kayak apa kayak itu loh. Topeng. Ngene terus diberi. Aku di Diswadi menyapa minta keluar gelem gawe. Jenengan sinten, Pak? Aku tuh, Mbak. Iya. Ya aku ya juragane wong-wong kuliah, Mbak. Dan iku sinten? Sing di Kopi ireng. sing di to, Mbak. Iku lho, dia mau ngaku juragan sapi. Swati kumpul.